Satu abad Nahdlatul Ulama, 100 tahun derek yai. Tikaya Nahdlatul Ulama menjemput abad kedua. Derek yai lan poro ulama belajar ngaji kan hadis Nabi. Doa santri kagem yai, mugi yai diberkahi. Matur nuwun kagem para yai ingkang sabar bimbing para santri ngajaraken kitab suci Al-Qur'an lan hadis Nabi. Matur nuwun kagem para yai 100 taun nyetak para santri ikuti Kanjeng Nabi. Kiai diberkahi Ilahi. Satu abad Nahdlatul Ulama, 100 tahun derek yai. Diktaya Nahdlatul Ulama menjemput abad kedua. Derek yai lan poro ulama belajar ngaji lan hadis Nabi. Doa santri kagem yai, mugi yai diberkahi. Jump.